Nggih nganu napa pendamen mbako. Oh, napa nggih? Mbako poni niku. Nggih, pun matur nuwun. Sami-sami. Nggih, matur nuwun Mbak Endah. Jejere. Wah, iki kaya aku mak ya. Heeh. Yuk. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu. Alah, Jan. Sugeng dalu. Nggih, sugeng Mbak Limbo. Nggih, sugeng dalu. Terus pundi pawratosipun sae? Sae. Sehat. Sehat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Masya Allah Nggih. tabarakallah. Nggih. Wah, Jan. Dan terus pundi to kok Asmanipun sinten? Oh nggih. Nggih. Perkenalan. Nepangaken Nggih. kula Anissa Anissa Cimuk Cimuk Magicom. Apa? Anissa Cimuk Magicom. Magicom. Nggih. Sakmenika mboten unicorn soalnya niki mongsone adem. Nggih. Magicom niku penghangat. Dados nek kalih kula niku anget ngoten lho. Oh, lah ngono. Nggih. Kaya kena anget. Nek dilebokke iki anget ngoten. Maksude dilebokke. Apane? Magicom niku. Oh, lah iya. Nggih. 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 Ngrasakaken dilebokke Magicom. Oh, mboten sampun menapa-napa. Ingkang ngrasakaken ingkang demung loro nika. Oh, nika. Nggih. Nek nika wau sampun bar niki wau. Bar? Nggih. Oh, nggih. Bar dilebokke nggih. Pun anget, Mas. Mula kok meling-meling. Nggih, menika Nggih, pidalem saking pundi, Mbak? saking Kasihan Bantul. Oh, saking Kasihan Bantul. Nggih. Nggih. Tasih sekolah napa sampun lulus? Alhamdulillah sampun pegatan pisan. Betul iki? Rabine ping pindho. Oh. Pun ping pindho. Nggih. Nggih, sek ping pindho. Kok nembe to? Lah rencana ki arep ping pira kok nembe? Nggih, nek mboten enten alangan nggih kalih mawon, nek enten alangan nggih 3 mboten ngono. Iki disetreming lho. Nek ten niki nggih legan kok kula. Nggih. Saking Kasihan. Nggih, mesake niki, Mas. Nggih. Mbak Anissa Cimuk Magicom. Kula tambahi. Tandon. Tandon ki apa? Tandon ki kan wadah banyu kan lho. Nang omah-omah lho ana gambare penguin. Iya. Nggih matur nuwun nggih Mbak Anissa. Mbak Cimuk. Matur nuwun nggih Mbak Anissa. Matur nuwun nggih Mbak Anissa. Pita ki? Nggih, Mas. Nggih. Sami-sami. Nggih, matur nuwun nggih. Ora kok aku kok krungune inggih pas ki piye? Arep muni Pak apa Mas? Wis pokoke matur nuwun jejere geseri meneh. Sugeng dalu. Sugeng dalu, Mas. Gadem iki. Pripun? Asmanipun sinten, Mbak? Nami kula Neti Sulandari. Mbak Neti Sulandari. Nggih. Kok ketoke pase budhe gitu, Pak.
Mboten Iya. kula pun siwa-siwa. Oh nggih nggih Siwa. Siwa Neti Sulandari. Nggih, pripun Mas? Lho. Kok malih meneh to iki? Nggih mboten napa-napa to nek awan malih, bengi malih kan wangun. Wah, wangun nggih. Mun aku ya sok malih-malih. Aku maksudnya sok malih-malih. Mboten. Nggih. Ki dalam saking pundi? Kula saking minggir Sleman. Mbok nengah. Mungkin ndak mang tabrak. Ora nek tak tabrak. Tenane. Heeh. Aku ketoke hoon. Ora. Mboten. Oh nggih syukur. Tasih sekolah. Berarti tesih eling. Tesih. Ya nggih, alhamdulillah. Nggih. Tasih sekolah napa sampun lulus? Oh, sampun Apa to kok ngomong barang to iki mau? sampun manak pindho. Heh? Oh, sampun manak pindho. Nggih. Oh, nggih. Ora ya. Oh, saking minggir, saking Sleman. Nggih. Nggih, berarti nggih pun matur nuwun ngaten mawon lah. Nggih, sami-sami. Nggih, sami-sami nggih matur nuwun. Kaya wis cukup le anu perkenalan. Bisa siji. Wah, apa? Wah, lah ya ora ketok kaya saka kene. Iki ya sing ngejak cah TK barang ki ya sapa ta? Sia-sia. Ku senengane sia-sia to, Mak. Ya wis ora apa-apa. Monggo balita anu kok balita apa? Bu, Mbah. Dik. Besti ngono. Wah, iya. Nggih. Nggih sugeng dalu. Sugeng Mas dalu, Dalang. Besti, nggih. Nggih. Asmanipun sinten? Derek Wano Gulang Tepang. Heeh. Kula pun Dyah Ayu Kusumaning Tyas. Woro Prasti Wirahayu. Nggih, terus pundi? Dos kalih. Sinten mau anu namanipun? Dyah Ayu Kusumaning Tyas Woro Prasti Wirahayu. Dyah Ayu Kusumaning Tyas Woro. Nami kula Mila Panjang. Julukane Heeh, julukane? Si Borok. Sapa? Mboten kok mboten ngangge julukan. Oh, nggih. Nggih, tasih sekolah ugi tasih prawan. Tasih sekolah? Nggih. Busane iki kelas pinten? Kula jurusan Kelas sik, kelas pira? Ora langsung jurusan. kula Mm. SMA, Mas. SMA, Nggih, kelas? kelas 6. Loh. Kuwi to ki? Ono SMA kelas 6. Ya wis sak-sake pokoke kelas 6. Nggih. Jurusanipun SJK. SJK. SDK ki apa? Sekolah Jurusan Kenakalan. Oh. Menawi jenengan lajeng nderek nakal nggih kalih kula. Oh, berarti aku nek awor kono dadi nakal. Nah, latihan karo aku, Mas. Latihan kok karo kono. Ya nggo latihan wae ora nggo tenanan. Ku nek tenanan ya milih. Ah iya. Nggih. Nggih pi dalem. Kula, Heeh. kula pindah-pindah. Pindah-pindah. Nggih, mboten menetap. Lah kok mboten menetap. Nggih kang sing pesen sinten niku kula tekani. Kok pesen ki pesen apa? Kula. Napa dodolan? Nggih, Napa? bapak tempe, Mas. Tempe napa? Tempe besengek. Tempe besengek. Sing pun metu wulune. Tempe besek sing wis metu wulune. Nggih, pun metu wulune. Dadi sing maem gumoh. Wah, jan. Tapi we arep ngesake to. Ra. Urung nyoba kok semune ora. Wis moh. Walah. Ora payu wis parjo wae kaya sing apa-apa. Kae gelem ketoke Yan. Gelem nek kaya angger wit. Seneng. Heeh. Gratis ra bayar jalan ya. Nggih, matur nuwun nggih. Sami-sami, Mas.
Aduh. Iya wis dikenal ake siji-siji. Heeh. Saiki wis mayahe dienggo buka rasane. Apa mak buka rasane nganggo apa? Nganggo caping gunung. Caping gunung, heeh. Caping gunung dibawani bawane urut. Nganggo parian. Nganggo, heeh. Urut tekan sing bonang. Ya ora. Ora ngono kuwi, ha. Ya, dibuka rasane nganggo caping gunung, nganggo caping gunung. Heeh. Urut saka sing paling pojok kotak Dik Agnes iki. Ayo, Dik, Didik. Monggo Didik Agnes. Saben bengi. Nah yo nek kesel bare saben bengi. Hah? Ora. Sik ketho nek omongi. Apa kurang cetha? Kurang. Engko tak kandhani nang mengko. Ayo bisi-bisi ae. Heeh. Apa? Ora. Heeh. Saben bengi nyawa Lundang dul. Ndah meneng to? Heeh. Iya. Cecere. Monggo Dik Orisa. Nggih. Yuk. Ayo jajari meneh. Dik Ika. Nggih, Mas. Dedek Ika. Saiki Dek Gun madhep nganu apa? Dol apa saiki? Ketoke. Wis ora apa-apa lah. Lah piye? Kae karo nganggo topiku. Gaya ya. Ben nengke wae. Topi silian kok lak mengarep digo mulih. Ora iso. Iya. Jajare meneh. Nih, sapi teng. Ayo Mbak Magicom yuk. Yuk. Parikane
Saka sing diwalik. Saka bestiku Wara Prastiwi. Waduh. War tak walik saka kono mrene. Monggo Besti Wara. Waduh, sik tak mikir. Ya isih tuh. Wis sia-sia banget iki. Ning Semarang Ngopo? tuku serabi Waduh. kagem warga pendem ngablak Magelang mugi tansah gangsar rejeki. Ya amin. Ya. Jejere iki Siwa. Monggo Siwa Neti. Ana gurem. Gurem ki apa? Gurem iki kewan cilik-cilik sik nyokoti yen. Nyokot apa? Ya sak karepe lah nyokot. Oh, iya. Milih ya kena, ora ya waton. Mulai cilik nyokot-nyokot kok karo. Lah piye rek nyokot kan ngono? Walah. Ana gurem. Heeh. Kok mlaku-mlaku. Didane nyokot apa mlaku-mlaku? Ya nyokot rong mlaku. Wo, ora iso. Iso wae. Oh, iso apa? Iso. Sesuk privat. Ya aku. Sidora iki. Sida karo mlaku-mlaku yo. Mugi warga pendem tansah manggih rahayu. Amin. Ayo. Mbak Mejikom yo. Mejajer. Apa me? Celana dalem. Apa? Celana dalem. Walah punjul saka 6 kilan. Kuwi ketemu. Gambare yuyu. Wah, tuh. Gambare yuyu. Heeh, gambare yuyu. Mugi sedaya warga dusun pendem ayem tentrem manggih rahayu. Amin. Yo. Ana wong mendem. Ana wong mendem. Sugun biasane mendem. Sapa? Ndloser ning dalan. Duh. Lah mendem niku kok. Ah iya, nggih. Kagem warga pendem mugi manggih kasarasan. Amin. Yo. Dik, iu, yo. Dodol apem. Wait. Betul apa? Dol. Kosong ora. Ora ya apik ngono aku. Masa? Kok ora percaya? Meringin padake. Apem. Ah, Dodol apem. dodol iya. Baleni ndak. Besok aku ditawani. Wis ta wingi. Ya apa? Neng pasar Jawa. Ngendi kuwi? Gunung Kidul kana. Oh. Tuh, atuh. Cedhak nggon aku. Mugi warga pendem tansah panjang yuswa. Amin.
Iya. Dek Orisa. Karo merem-merem. Aduh. Ndak tak karo merem-merem iki ya ngapa to? Ngono wae gaya. Merem-merem. Merem kok guyu. Gaya. Mergo nganu napa? Apa? Nganceng niku lho Mas do lucu-lucu gek Oh, kula mboten saged anu. Merem-merem. Ya, langsung merem-merem. Lemak mbak sone. Oh. Jen iki lho. Oh, maaf bakso karo merem-merem. Lah iki lho Mas, baksone lho. Baksone pira? Iki sing ketok loro. Wah, sing ketok loro iya. Nganggo topeng. Topeng ana topeng. Topengnya apa kuwi? Mie. Heeh. Mie. Mie 2 warna. Oh, iya. Niki lho mie kuning kalih mie putih, Pak. Mie kok semiran. Kok semiran? Kok kosek? Ayo to. Ora kosek-kosek. Piye to? Ayo. Ayo. Mugi warga pendem. Sehat-sehat awake. Amin. Ya, terakhir Dek Agnes. Aduh, melempem. Apa? Aduh apa? Aduh, melempem. Melempem. Melempem kok aduh. Kuwi krupuke. Oh. Dusun pendem. Tansah bagya mulya wargane. Amin. Ya. Mau melempem datang aku. Aduh. Datang aku aduh iki lho. Ha iya. Nek Mas melempem iki tegese apa ana? Wis ora atos. Wis salum. Aduh. Ayo dibacutke meneh. Panas udan panas saling aling capek gunung. Yuk. Bareng-bareng. Bareng-bareng. Sik, 1, 2, 4 yo. Ora sing muni mie semir mas apa ta? Rumangsaku kok mie semir. Iya, bacutke meneh dibacutke. Ya. Wis caping gunung wis diaturake. Iya, Mak. Iki mau ya malah ana layang. Ana amplop. Amplop isine apa, Mak? Segenap panitia ngersakaken lagu Podang Kuning terus karo Kupu Asmara. Kapuk gubuk gubuk giro lho
Heeh, podang kuning karo kupu asmara ki apa? Gubuk asmara. Iya. Saka sapa? Saka segenap panitia. Oh iya. Saking panitia. Sing saka HP iki Mayana mlebu WA. Apa, Mak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas titip sawer tuk wayangan Ki Gading nggih, Mas. Nyuwun gending tombo ati Bu Wahyu ning aduh. Bu Wahyune anu tidak berangkat. Iya, diganti. Diganti engko anu Siwa Neti. Iya. Kalih Sinom Gandrung. Mbak Orisa. Kalih Papah wonten. Sawa? Mbak Orisa karo Papah wonten. Oh. Cal apa? Disuwun apa? Sinom Gandrung. Berarti sisan karo dinehi fragmen mengko. Iya. Terus ana meneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas, nderek tepang kula Nur Kayat saking Pekanbaru. Niki titip pun ditransfer 100.000 mugi pentas Mas Gading dalu menika tansah pinaringan kawilujengan. Amin. Matur nuwun. Ora request lagu ora. Iya, ana meneh. Badhe nyuwun lagu Langgam Nyidam Sari ingkang nembang Mbak Agnes. Matur sembah nuwun saking Pak Darso Klaten. Iya. Arep minangkani sing endi sik? Minangkani sing saking panitia. Apa sik? Podang kuning. Apa arep gubuk asmara sik ya ora apa-apa. Iya. Ngedeke sinden. Ah iya no, dijumeneng ae. Iya. Ben gayeng ha iya. Mosok wong lungguh tok. Iya dijumenengke arep sing apa sik? Arep gubuk asmara sik. Gubuk asmara. Gubuk asmara, Mbak Or. Didik ding nek kuwi isian. Dik Orisa. Iya. Dik Orisa. Gubuk asmara. Nek mengko fragmen. Wah, ading ya diganti DIU. DDIK. DIK. Walah. Nek kemayune. Minangkani pamundutan gubuk asmara. Jumeneng. Jumeneng nggih, Dik. Derek. Nggih, jumeneng. Disepoti. Sugeng dalu Mbak Ika. Sugeng dalu Bapak Ibu. Nggih. Asrep nggih Pak Bu nggih. Biasa. Kula nggih. Sami. Pripun Mas Gading? Minangkani pamundutan. Minangkani pamundutan saking panitia. Saking panitia nggih. Nggih. Kupu asmara. Kupu asmara. Krungu pupu. Endi? Ayo. Semangat Pak Parjo. Bubuk asmara. Nggih. Saking panitia. Nggih. Dipinangkani. Dipinangkani. Alon-alon.
Dibawani, Mas? Dibawani nggih. Pemanasan. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur rada nganu ngewel ya Mas iki Mas. Ngewel? Adem, heeh. Suarane beda ora? Kok anu ya? Wis ra nyuwara. Wis ora nyuwara. Kok do ngono to ket mau ki. Adem to. Lingsem yen ke mutan. Gelang-geling ta, Kowe iki ngopo? Adem. Mbok ra ngono kuwi. Aku ki kaya adem nganti lali aku. Kelinganku isih caping gunung. Isih pengen jenggleng. Lelampahan kang tresno tulus nadyan engku bok as mara. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu Mas Gading. Wah, Nggih. marem kula nek nyawang jenengan saya gedhe. Saya ketok temoto. Nggih, Mas. Nggih, saya gede. Nggih, panjenengan. Panjenengan niku dadi napa nggih? Cita-citane kanca-kancane almarhum. Panjenengan niku digadang supaya iso ngganti swargi bapak. Nggih ngeten niki carane seduluran carane kekancan ngeten niki. Tenan. Niku pokoke welinge kula jaman tak bejang niku kelingan to. Nggih. Nah. Mangagem. Weh, aku ku sok diwejang. Sok dolan aku. Ming kula niku gumun. Pertunjukan malam ini spesial. Sindene sampean kok cemilik kabeh ngono lho. Cemilik niku napa? Cemilik itu kaya cah cilik banget. Komen kok ini SMA. Jur nek cowok iki SMA sing TK iki kaya ngopo ngoten lho. Pojok dhewe niku TK Pak Jumbo. Nggih, pokokipun kagem Mas Gading Nggih. semakin tetap belajar terus, semangat iso sok dadi dalang sing kawentar. Amin. Kados bapak niku kalih seniman cilik-cilik senenge ngerangkul. Mula kancane luar biasa, akeh. Ting mriki niki penggemake almarhum bapak ya akeh banget niki. Termasuk Piyai Pendem, Piyai Girjo, Nggu Sawit niku sedaya penggemaripun bapak. Niki mresani panjenengan iki nang ati do terharu. Wah, iki calon penerus. Ngeten. Amin Pak Jumbo. Jenengan kudu tenan-tenan le tresno karo kanca-kanca, kalih kanca-kanca yoga sing lucu-lucu niku dipertahanke lho. Nggih. Kula niku urung tau kok nusul wayangan kok melu kel-kelan nganti arep nangis mergo pengenong sampean niku. Gek niki kula krungu ana bakmi kok disemir niku gek niki. Wajan. Ora yoga ora kono ora kene kok padha wae ana sing sok teko waton nyelekop. Ning seneng nyenengake. Muga-muga warga laras tetep solid, tetep bersama-sama. Arep nggih kala mangsa ana badhe sing ora pas karo karepe mboten napa-napa sembaku kerukunan kaya kakundangane Swardi nggih. Nggih. Kiper jenengan niku ya dipertahanke niku kiper terbaik. Ha niku.
Dul. Markus Horizon. Niki ken pripun niki kula? Ken nembang. Nggih, Waduh. nyanyi bawa Pak Jumbo. Nggih. Menapa duet? Kula wonten sing sanjamungan Magicom kula mak perinding. Kula biyen pun tau duwe sinten nggih lemu ngoten iki suarane nggih apik. Nggih. Kados Mbak. Sinten iki? Mbak Mbak Cipu. Ah, Cipu. nggih pokoke pun nek wis sintene agar lemu suarane mesti apik soalnya tandone swara gedhe. Wah nggih. Nggih. Ben kula mila engko nek sinten cilik-cilik tak pateni nek kula. Kula mila sing lemu-lemu mergo sing duwe tandon gedhe. Niki kan bawa napa niki, Mbak? Derek. Kowe iki aja jual mahal sok kedong melu aku gaya. Aji kadawan Nggih. menapa menika nembang napa Mas Gading? Iki jam sari nggih. Jam sari nggih. Oh nggih. Mangke kula tak bawa mawon mergo nek nganti langgam barang ndak jamang mang bayar. Nggih ora ketang turah-turhang. Pumpung prei kok nglegake temukaken karo sedulur-sedulur pendem. Muga-muga do sehat, do waras, pertaniane semakin maju. Hasilnya sok kena ginanggap Mas Gading malih. Amin. Rembulane sumunaran dadari lo isin kali Mas Katno Waduh. ajan lintang kekejar Niku kan pripun kali jumeneng Pak Jumbo. nek adem ngoten iki ngaduk angel iki wah jan Sami, Pak. Lah niku nggih sami. kekejering tawang niki mangke sik neraske langgame sinten Mbak Agnes. ngantek kok ya nyuwun palilah nggih Waduh. Halo. ya Nggih, Mas, kendali, Mas. aja kendali nggih pokoke waras sehat Amin. amin. oke sing sehat ora waras oke ning sing Contohnya, dijaluki contohnya. ya kaya mau aku ning dhuwur kono mau Piye? Banyolan biyen Ah. aku takon sing kemarin Mas Gading pundi ora Oh. ora Ciri-cirine napa niku? ayo pokoknya jawabmu nih ora Oh, Tak blegere tekoni, pripun? ora bleger? segi wayang Mas Gading iki lho warga laras endi ngendi saya ngendi ora ning dhuwur kono kowe ngerti ora Ngerti kula. oh ayo wis tunggale sing enong kowe Wah. Jenengan sangu ora saiki? ora Ah, iya ayo ki. ning aku ki tukang nambani wong gendeng Piye? kowe ana wong gendeng nang kono aku ki setengah paranormal lho ning ning elok. omah kono ngomahku Merapi kene ana ning omah Pakis ana kuwi anggere ana wong teko ki njaluk tombo wong gendeng ngono aku telu mah Oh, Pak Jumbo. heeh tak elok. tekoki tok miang Piye? sepele kok miang nanggonku teko duk-duk teko tak tekoki Piye? aku jiko ki apa cendok mari Oh. tenan tak tekoki tik-tik ki apa toples mari Mari. Mari. Wong edane niku oh mari. mari tak tekoki mari tok ki apa Korek. mari Maksudnya? ha sing tak tekoki mesti mari maune gendeng ning mari Oh, kuwi mau ditakoni kuwi mau apa? Sendok. Mari. Kuwi mau apa? Toples. Mari. Terus iki mau apa, Pak? Apa iki mau, Pak? wis Piye, Pak Pak? Jumbo. Pak Halo. Jumbo, nyuwun ngapunten. Niki napa Pak Jumbo? apa Niki. HP Mari. Mari kabeh. le jegrok kaya bapakne pinter sih pating kalau piara yane wanci ratri
wis larut swara angin sumripit ngitit kaya gegerit mana ing kang nandang wuyung kok jebul aku nggo rek loro to Lah, mbuh kene kono sing iter paling ketelep dene sapa mau sik digawa ayo. Ayo, sembuh, Senengane sembuh. kok njupuki nang korek. kono lho. kene nek masalah korek wis Gur korek kok dijupuki liyane no. apa kaya gegerit mana ingkang nandang wuyung ketaman lara asmara duh kusuma wilangan songolan kali mugi welas mring kula pun lajengaken langgamipun Sing matur sembah. Ngaten nggih Mas Gading. Pak Jumbo. Nggih, Matur semakin sembah nuwun. semangat semakin baik. Nggih, Nggih, amin. matur suwun pun Pangestunipun Pak penggani. Jumbo. Nggih, mboten ninggal napa ta Pak? Ninggal korek Napa niki? Nyidam sari. Oke. Nggih.